Asto menengan Tarjo. Apa lejang kawitan Balapuran? Batang Sangarsa apel. Atur palapur, atur hormat Tandio. Duk Tandio. Lumak Somengajeng Tandio. Urusaken. Turun. Bagian ekspresi tunjung dan kawan elas geran tunggal lebet kawan elas keterangan izin siap dari apel pasti laporan kita atur pelaporan sekalian tunggung langkung diatun siaga apel injing atur pelaporan bagian perikanan tangkap tunjung Walu Piantun, Girang Setunggal Piantun, Lebet Witu Piantun, keterangan sakit, atur palaporan porno. Atur palaporan, Girang Setunggal Katir, Tunggung Dosa Piantun, sakit, siaga agar enjin, atur palaporan porno. Lapor, dan perikanan Wibidaya, Lan UPTD, BBBI, lengkap, laporan selesai. Laporan kelompok 10 lebet kesewatian laporan selesai. Maturun palaporan Katambi wangsul wonten papan sakawit. Wangsul wonten papan sakawit. Wangsul nemen. Wangsul nemen. Nadio. Lupama Tandio. Dan kalar makan. Lorong Sahono Tandio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang engkang kinurmatan Ibu Sekretaris, Bapak Ibu Kepala Bidang, Pangebating Projo Dinas Kelautan Perikanan Kabupaten Pati engkang dinilah wonten enjang paniko kita sedaya tasih pinaringan sehat lan kewarasan pikantuk kanugrahanipun Gusti ingkang Maha Agung saged nderekaken apel enjang menika kanthi basa Jawa wonten wulan Januari tahun warsa kalih kalih dasa kalih kanthi sehat santosa. Bapak lan sedaya ingkang kawula tresnani, mugi-mugi wonten ingkang apel ngagem basa Jawa menika kita sedaya saged dados tiyang Jawi mboten ical Jawinipun wong Jawa ora ilang Jawane nggih. Mugi-mugi menika sanes najan namung setunggal wulan sepindah, mugi-mugi menika saged nuwuhaken rasa tresna kita sedaya dumateng budaya kita, budaya Jawa ingkang adiluhung. Mekaten, matur nuwun, kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alarm sampun purna. Sikut kardio. Kangge amiwiti bijuan ing enggang menika monggo ngaturaken ugi dumateng Gusti ingkang Angkarya Jagat kanthi manut agami
Ugi Kapitayan Sewang-Sewang. Manuju Pujo Kawiwitan. Manuju Pujo Rabung. Apel Enjang Purno Barisan Diberagen. Dateng Pangarta Apel Karti Sampoko Tandio. Hidup Tandio.